aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat nyangking pokor kencanane isine donga dadulak sandang kelawan pangan yaiku bagianipun wong melek sabar nari emo ponakanku nggir Kurupati Kurupati nggir ponakanku kowe iki gek ngopo lho ngono kuwi Kurupati ndak sawang saka kadohan ki wangune kaya jibeg rasamu kaya ana bab kang ndadekke penggalianmu ayo Tanggir yen to ana reruting pikir ana bot repoting perkara ayo dirembuk karo pamanmu iki pamanmu iki saguh ngudari reruting atimu bisa madangke kahanan peteng ing atimu Paman Paman Patih Seguni Paman piye nggir Kurupati jibeg raos sing manah kula Paman kados tiyang bingung raos sing manah kula niki Paman bingung kowe gek gagas sapa lho Kurupati wiwit kuncung ngantos dumugining gelung wiwit cilik ngantos dumugining dewasa boten wonten sanes ingkang dados kliliping Kurupati nggih mung Pandhawa boten wonten sanes ingkang dados sesandunganing lakoning Kurupati ya mung para Pandhawa mestine Paman Sengkuni pirsa bilihing ripalenggan samangke Puntadewa ingkang badhe sinengkake ngaluhur jumeneng nata wonten negari Kastina mang penggalih Pan napa Paman Sengkuni lila yen to dampar keprabon negari Ngastina menika dilengkahi Puntadewa menapa Paman Sengkuni lila menawi negari Ngastina menika dipun regem dening para Pandhawa boten Paman boten kula boten lila yen to Puntadewa yen to Pandhawa sing rengkuh kamukten kawibawan wonten negari Ngastina kula boten trima yen to Kurawa mung ketipli yen to Kurawa uripe mung nunut yom wonten sandhap pangmasaning para Pandhawa menapa sampean trima yen to ponakan sampean dianggep kaya wong kiri negara Ngastina menika Kanjeng langit kelap-kelap katon lir gencang alis risang maweh handreng
Kowe kok iso kandha ngono. Aku ngerti yen to dina samangka runtik rasane ngatimu kowe ora nrimake yen to Pandhawa sing rengkuh kamukten kamulyan Ngastina. Kowe ora nrimake yen to Puntadewa sing dadi ratu ana negara Ngastina. Ning ngene nggih, kalem, kalem. Sing tenang le, sing tenang. Ana pamanmu. Tresnaku marang Kurawa ki ngluwi tresnaku karo anakku dhewe kok le. Aku iki yen to ora tresna karo ponakan-ponakanku. Ora tresna karo kowe Kurupati, ora bakal tak labuhi uripku kaya ngene iki. Ragaku rusak nalika semono diyak-yak Gandamana. Butuhe aku ki goleke dalan kanggo kamulyaning anak-anakku Kurawa. Nadyan to jagat alok, Sengkuni ki bajingan ya ben. Sengkuni ki dadi lambange wong culika ya ben aku ora gagas kandhaning jagat sing baku aku bisa mulyake anak-anakku Kurawa. Ning yo kene Paman Sengkuni mung trimah mendel kemawon. Paman Sengkuni mung trimah kendel kemawon nalika Puntadewa menika badhe sinengkake ngaluhur jumenenata wonten negari Ngastina. Kalem sik, nggih, kalem. Nggawa damen kae kudu ditata dhisik, dibongkoki lagi diusung. Ora kena ampe awur-awur nggih. Ibarate nyekli iwak kena iwake ning aja nganti butek banyune. Liripun kados pundi Paman? Wis dina iki kowe ora usah ngerti. Dina iki sawetara kowe ora usah ngerti bab apa sing bakal ndak tindake. Tata gelar nalika semono aku Surasaruja aku mung montak mantuk yen to Puntadewa sing dadi ratu. Ning batinku iki ora trima nggih. Aku sing bakal mbudidaya. Aku sing bakal ngreka daya supaya Puntadewa wurung dadi ratu. Mengko ora ana liya ya mung kowe Kurupati sing bakal sengkake luhur dadi ratu ana ing negara Ngastina. Wis to, percaya karo pamanmu. Dina samangko lerena rasamu ya. Dina samangko lerena. Lakon iki garape apik eleke lakon iki gumantung marang Sengkuni. Kurupati dadi ratu apa ora iki gumantung saka Sengkuni le. Tenangno rasamu Kurupati. Sing tenang le. Sing tenang. Pamanmu sing laku le. Wis digawe sasra wirang karo wong Ngastina. Ya. Dina iki Sengkuni iki sing bakal ngusak ngasik jagat Ngastina. Para sepuh, para mintuna ing Ngastina.
kowe mesti bakal kecilik. Ibarate wong dolanan, wong main dina iki sing nyandak nyekel kartune wong Astina aku. Bakal ora tarit jagate wong Astina. Dina iki rasakno walsing Sengkuni, rasakno walsing Harya Suman. Rene ya. Purwocana, non kula wonten tinimbal kang dawuh. Ngene. Rencana awal kudu dilakoni. Pripun? Dina iki Pandhawa lagi mapan ana ing bale Sigala-gala ing kutha Permanakadi. Kowe karo aku anggone nata rencana iki wis suwe banget. Samubarange wis tumata. Wektu karo kahanane dina iki wis dukung. Mula dina iki ayo margake tindakno pakaryan. Yen to dina iki Pandhawa wis modar bakal gedhe ganjaranmu. Aku dhewe sing bakal maini ganjaran marang kowe. Ih, ngesaken dawuh. Dorapati Sengkuni, sing ati-ati. Sing ati-ati. Aja nganti konangan, luwih-luwih kecekel. Ning upama kok nganti kowe kecekel, aja pisan-pisan kowe iki gepok singgol karo jenenge Sengkuni. Ngerti? Ih, ngesaken dawuh, budhal. Budhal dina iki. Obongen bali Sigala-gala. Pandhawa modar gedhe ganjaramu. Ngesaken dawuh Patih Harya Sengkuni. Modar we Pandhawa kare nonton saka kadohan Pandhawa bakal kuwarana bali Sigala-gala. Bali Sigala-gala. Tengah wengi kahanane ditrim. Lampune mendrip. Sing ngerti aku tekan kene. Pandhawa wangune padha turu ana sajroning bali
si golo-golo. Wah. Pandhawa modar gedhe kancaraku. Opong bale si golo-golo. Oper ale si golo-golo. Opor ale si golo-golo. Opor. Perwati, tangi Perwati. Obong bari sing kolo-kolo. Obong bari sing kolo-kolo. Oh. Salah. Ya, salah.
wijing langit kelap-kelap katon lir gincang ngalus risang mawe handreng piye Purujana anggonmu ngobong bale sigala-gala wis antuk gawe wis mbok tindake anggonmu ngobong bale sigala-gala Purujana Ih Patih Arya Sengkuni saged mangpirsani piyambak mangalat-alat dahana ingkang ngobar bale sigala-gala bale sigala-gala wis kobong obar dening dahana syukur yen to kaya mangkono anggonmu ngobong mau ana sing nyumurupi apa ora ana sing weruh kowe ngobar bale sigala-gala apa ora Purujana sak ngertos kula Patih Sengkuni mboten wonten pawongan ingkang ngawuningani bilih panggan samangke kula ingkang ngobar bale sigala-gala bagus yen ta kaya mangkono tandang gawemu resik le dina iki bakal gedhe ganjaranmu ngestuaken dawuh kowe iki undagi utawa tukang kapercayanku nalika semana kowe tak perintah bangun wujuding puraya utawa kedaton kang endah warnane dumadi saka eden-eden sing gampang kobong ning dina iki tenanan bale sigala-gala kobar ning mengko dhisik kados pundi Patih Sengkuni saka pangiramu ngono Pandhawa wis modar apa urung Pandhawa kuwi wis mati apa durung Purujana kowe mang nyumurupi Pandhawa ana jero sajroning bale sigala-gala to ngesaken dawuh kowe ngerti Pandhawa ucul uwal saka bale sigala-gala apa ora mboten mangertosi kinten kula Pandhawa sampun dumugining pejah kobar wonten salebeting bale sigala-gala wis mati ya Pandhawa yen ta kaya ngono wis mati ngestaken dawuh kula saged nemtokaken ya lho lah kae sapa kae sapa Purujana jaremu Pandhawa wis mati lah kae sapa pundi kae lho sawangen kae lho kae ana pawongan regemeng ndek kana kae coba kae sapa awas awas sawangen sing permana to boten wonten pawongan ingkang kawis tinggal Patih Sengkuni lah sawangen to sing cetha mripatmu ora pati cetha piye nyawang kae lo sandinge grumbulan kae lah kae mlaku rene lah kae lo menungsane pundi iki kowe wong licik bangsat kowe Sengkuni bajingan kowe Sengkuni bajingan yo mer bangsat modiar pisan Rupati
raguning Kurawa nguni padene sang Bimanyu kena ing citra Man paman singuni ngapa Kurupati Burucana tak pateni Burucana menika hundake kapercayanipun paman singuni pancen bener le iki wong sing paling ndak percaya iki ya abdi iki nasihku ning dina iki kudu tumekaning pati dadi tumbal kamulyanmu Kurupati Ribun kowe ngerti dina iki ana perkara gedhe sing tak gelar le kowe sawangen kae sawangen bale sigala-gala kobar bale sigala-gala kobong Pandhawa dinaki mati Puntadewa wurung dadi ratu mengko kari kowe le sing bakal dadi ratu Kurupati Samar pamoring sok semuk sinu moyo winah yo ing asobi sinimpen teleng ing kalbu nanging kenging menapa lah kok Burucana mang pateni pawan iki siji-sijine saksi iki siji-sijine bukti kowe karo aku kudu main rapi le kowe karo aku nek main kudu sing resik aja nganti ana saksi ana bukti kang gumletak dina iki aja nganti ana sing ngerti yen to samu barang iki kobaring bale sigala-gala patine Pandhawa kuwi sing gawe kuwi aku karo kowe ngerti saiki kari main sandiwara antarane kowe karo aku mengko aku sing ngiring para nayaka praja para pepunden para sesepuh ana Ngastina supaya kowe sing dadi ratu ngerti kareku nggih ngestuaken dawuh mula saka kowe Kurupati dina iki batange Burucana iki guwaken cemplungna ana bale sigala-gala ben kobar kobong ana sajroning bale sigala-gala dina iki lakonmu sing nata pamanmu iki lho ayo batange Burucana cemplungke ana bale sigala-gala mumpung ora ana wong lho Kurupati ngestuaken dawuh paman Pandhawa modar klilipku sandunganing lakuku dina iki ilang anake Pandu tengeng wis modar dina iki dalan wis miyak padhang kanggo dalaning Kurupati jajar dadi ratu wis le aja kuwatir pamanmu iki kok sing
Ngreka daya mbudi daya kowe dadi ratu Kurupati. Sembah nileng hulun kapur-puri sang mor benrat satria kunggir Bratasena baya sing mbok penggalih kuwi apa sing mbok pikir kuwi apa Bratasena dene tak waspadake kok katon kaya cibek rasamu wangune ana bab kang dadi sesanggan ning rasamu sing mbok pikir
mikir kuwi apa Bratasena? Ibu Kundi, dosane Pandhawa kuwi apa? Lupute Pandhawa kuwi apa, Ibu? Dene wiwit kuncung nganti tumekaning gelung, wiwit cilik nganti tumekaning dewasa. Uripe Pandhawa kenandang kasangsaran sing kaya mangkene. Wiwit cilik nganti tumekaning dewasa. Para Kurawa kae tansah nyikara kelawan para Pandhawa. Rena wengi sing diarah mung patine Pandhawa. Ibu dina samangko kaya gempung rasaku kapikanan kaya mangkene. Kurawa wis tega mentala kelawan para Pandhawa. Aku ngerti sing ngupar bali sigala-gala kae para Kurawa. Mula dina samangko Ibu Kunti, lilanana aku jumangka pangestune Ibu Kunti sing tak suwun. Aku tak bali menyang Ngastina, tak tatakane karepe Kurawa kuwi piye, Ibu? Padha golangening kalbu ing sasmita hamrehantep. Aja pijer mangane Hendra Bratasena. Ibu Kunti kuwi dina iki nggugu kelawan pun Ibu Yonggir. Siramen ponang Bramantyamu mawa tirtaning kesabaran. Sarehna rasamu ya Bratasena. Ikhlasna nampa saking kahanan kang tumempuh para Pandhawa ing dina samangko. Ibu, yen to ora tak tatake lakuning Kurawa, bakal ngombro-ngombro. Aku ora tarima yen to dina samangko Kurawa sak wiyah-wiyah kaya mangkono. Yen to dina iki Pandhawa mung meneng wae sak lawase Kurawa bakal nyikara uripe Pandhawa. Ibu leng-lengeng driya mangungkong kanduhan rimang lerena tanpa kahanden Bratasena. wah, Ibu Kunti kuwi apa wis antep tekadmu kowe kepengin nataki dulur-dulurmu Kurawa ing Ngastina kono? Nadyanto Bratasena mung ijen tanpa ruang.
aku ora bakal wedi didu karo Kurawa sajahe 100. Yen to pancen kabeh mau bisa nambani gempunging rasamu. Yen to pancen apa sing bakal mbok tindakku iki bae bisa gawe mareming atimu. Lakonono yo nggir. Ning sadurunge kowe jumangkah ana Ngastina. Sadurunge kowe natake dulur-dulurmu Kurawa. Dina iki aku nyuwun tulung yo nggir. Ibumu nyuwun tulung marang kowe Bratasena. Susulna ibumu ana ngarsaning bapakmu Pandhu. Ibu. Wadananira layung kumal kucam ranyo maratani Ibumu susulna ana ngayunaning bapakmu. Ibumu iki paten ana luwih dhisik wae Sena. Aku ora bakal bisa tegel nyawang panandhangi anak-anakku. Luwih becik aku tumekaning pati. Aku paten ana wae ya Bratasena. Susulna ibumu ana ngarsaning bapakmu Pandhu. Ibu. Apuranen aku, Ibu. Babu Kunti aja dawuh kaya mangkono, Ibu. Jimatku sesembanku mung Ibu Kunti, Ibu. Apuranen anakku lanang, Ibu. Apuranen anakku lanang. Aku ora bakal wani nduwa nglawan perintahmu, Ibu. Ibu Kunti, aku bakal mestuti apa kang dadi dawuhmu, Ibu. Aku ora bakal wani nduwa perintah Ibu Kunti. Aku manut Ibu, aku ora bakal lumawat aneng Ngastina, Ibu. Ibu Kunti, Ibu Kunti, aku nyuwun pangapura, Ibu Kunti. Bratasena, anakku nggih wong bagus, wong jentara,
wis yongger. Kowe aja nangis yo nang. Ora pantes. Satria gagahe kaya anakku lanang tawang-tawang tangkis dlewer luhmu. Aja yo nang. Kowe aja nangis Bratasena. Ibu, aku nyuwun pangapura Ibu. Kudune sing nyuwun pangapura ibumu iki Yongger. Aku jejere wong tuwa kang ora bisa goleke kamukten kamulyaning anak Bratasena. Kokane ngaya, aku ki wong tuwa apa? Wiwit cilik nganti tumekaning dewasa, anak-anakku Pandhawa uripe adoh saka kamulyan tansah caketing kasangsaran. Aku ki ibu sing ora pantes ditulodha Bratasena. Ibu, kena ngapa babu Kunti dawuh kaya mangkono Ibu? Kena ngapa Ibu dawuh kaya mangkono? Kudune sing nyuwun pangapura ki aku. Kudune sing nyuwun pangapura ki anak-anakmu Pandhawa. Dene anak durung bisa mulyake wong tuwa. Aku durung bisa goleke kamuktening ibu. Ibu, dina samangku cateten nyadine Ibu Kunti. Muga sineksenan jagat saisine. Sumpah prasetyaning anakmu lanang Bratasena. Bratasena ora bakal ngrasake kamulyaning urip yen to Bratasena durung bisa mbuktekke Ibu Kunti. Kagiatri sang abirang renangkul kenempet tempet dosang renaning bawana Bratasena. Ibu Kunti piye? Kaya ngapa bungah rasaning pun Ibu Yongger. Dene anak-anakku cacah 5. Anak-anakku Pandhawa nadyan to wiwit cilik uripe ngrekoso parandene isih tansah rukun. Pangajaping pun Ibu, pandonganing pun Ibu. Aja nganti wal saka laku Darma Yongger, tetep ana darmaning kasatriyanmu. Ibu,
dina samangku paringa dawuh ibu. Apa sing kudu ditindakake, apa sing kudu dilakoni dening para Pandhawa paringa dawuh. Inggih Ibu kersa paring dawuh. Inggih Ibu kersa paring dawuh. Ngene yo nggir. Dina samangko ditrimake pancen kudu kaya mangkene lakoning para Pandhawa. Purwa madya wasana manungsa kuwi mung saderma nglakoni. Kabeh wis kinodrat lan pinesti. Mula saka kuwi ayo anak-anakku Pandhawa bebarengan netepi wajib darmaning urip nindakake dharma. Ayo padha tetapa rame petulung sasama yo nggih. Ibu kundi yo tak dereke lakuning ibu kundi. Gusti nyuwun ngapura. Yung manahilan kok kaya ngene kahanane rawan yo. Kawula manahilan ki saya suwe saya entek lho, Ket. Sajoke manahilan kuwi mlebu ana ing wewengkon negara Eka Cakra. Wargaku manahilan saya suwe saya entek. Sithik mbaka sithik, siji mbaka siji. Padha dimangsa dipangan Prabu Baka kang karmane mangan daging manungsa. Jan bajiro tenan kok Baka kae. Ngono ki mangan ya milih lho, Wan. Nggih. Karepku ki wargaku ben aman. Aku ki wis tuwa, aku daftar pengen dadi cadonge Prabu Baka ndak ditampa. Terusipun Ketuwean. Rama, Piye nggih Rawan? menapa dinten menika kula dipun lilani? Kowe arep ngopo, Wan?
dinten menika upami dipun lilani kula tak lumawat wonten negari Kacakra. Ning kono ning negara Kacakra ki arep ngapa? Goleki gendakmu ya? Mboten. Dinten samangke dipun lilanana. Kula ingkang sagah mejahi Prabu Baka. Le, alone, kalem. Mas. Gonceng ganjing langit gelap-gelap baton lir gincang ing alus risang maweh handrung Kosek to. Kowe kok arep wani karo Prabu Baka iki apa ora jeneng soroh nyawa kowe iki? Kowe kok arep wani karo Prabu Baka. Kowe duweni tekad arep mateni Prabu Baka iki padha karo kutuk marani sunduk ula marani gepuk, ngerti apa ora kowe? Anakku ki mung kowe lho, Wan. Yen to kowe Budarna terus mati mengko sing nyambung sejarahku sapa? Mongko aku sendak iso duwe anak neh wisan ngene iki. Wis ndak mampu aku ngene iki. Tinimbang mangke Manahilan warganipun saya dangu saya telas. Wis ngene ya, Wan. Pasrah sing gawe urip. Muga-muga Gusti kang nyipta jagat isung pepadang paring senjata pitulungan kelawan Manahilan. Muga-muga wae ana utusaning Gusti sing bisa dadi srana pepadang mbacutke laku sinambi ndedonga nyuwun pangayomaning Gusti ya, Wan. Ayo wanyo. Ayo. Golek srana muga-muga Gusti ki ngijabahi paring utusan kanggo nentremke kahanane Manahilan. Ayo wanyo mlaku sak paran-parane. Mangungkong kandohan rimang lerena tanpa kandhen
Iki ning tengah alas iki kok ana wong wadon didherekke putra-putrane cacah 5. Ning yen to nilik sandang penganggone iki dudu wong Eka Cakra, dudu wong Manahilan. Kosek to yu. Kowe iki sapa ta yu? Yen to nilik sandang penganggomu kowe dudu wong Manahilan, dudu wong Eka Cakra. Lah kok kelambrangan ana tengah alas karo anak-anakmu iki. Kowe iki wong ndi ta yu? Kowe Demang Ijrapa to? Heeh, aku Demang Ijrapa. Kuwi lak dudu wargaku to? Dudu. Apa Demang Ijrapa ki pangkling karo aku? Sapa ya? Apa jenengmu kae Yu Siti kae? Dudu. Yunah. Dudu. Iya kelingan aku. Aku kelingan aku karo kowe yu. Wiwin ta we? Wiwin sapa neh iki lho. Dudu. Demang Ijrapa. Apa Demang Ijrapa isih kelingan? Nalika semana ana Narendra Ngastina kang sung pepadang sung tetulung ana Manahilan. Sang Prabu Pandhu Dewanata, ratu sesembahanku. Kowe kok ngerti? Ya mbiyen kuwi aku garwaning Prabu Pandhu, iki anak-anakku. Piye? Aku mbiyen kuwi garwaning Prabu Pandhu. Dewi Kunthi, aduh Sang Dewi. Waduh Sang Dewi. Man, tangan nyembali. Oh, Gusti. Goncang Kanjeng langit kelap-kelap katon lir gencang wing alis Risang maweh gandrung Nyuwun pangapunten Sang Dewi, nyuwun pangapunten. Ngantos kula menika pangklingan Sang Dewi. Kula kinten nek wiwin sampeyan iki. Nuwun sewu penyuwun pangapunten paduka menika jimat sesembahan kula Ratu Gusti kula. Piye. Pun sawetawis wekdal kula madosi paduka ingkang sinuwun Sang Dewi Kunthi. Kula ngertos bilih palengkan samangke Sang Prabu Pandhu menika sampun murid ing kasedan jati. Mila nalika semanten Manahilan menika kados kecalan pepadangipun Sang Dewi. Banjur dina samangka Demang Ijrapa kok keplayu tekan papan kene ana ngapa Demang Ijrapa. Duh Sang Dewi. Kula pitados kok Sang Dewi dalasan para putra, para Pandhawa menika utusaning Gusti kinen madangke kahananipun Manahilan, mberat angkara murkanipun negari Eka Cakra. Lire kepiye? Mugi kawuningan ana do Sang Dewi. Dinten samangke Manahilan kados kaliputing pedhut angendanu krana mogalipun krana angkara murkanipun Prabu Baka Narendra Eka Cakra. Prabu Baka menika karemanipun mangsa daginging manungsa. Karemanipun menika ngokop getihé manungsa. Saya dangu saya telas kawula ing Eka Cakra. Saya dangu saya telas kawula ing Manahilan mila saking menika Sang Dewi.
kersa paring senjata pitulungan Mang Sabyantu mang tulungi wong Manahilan Sang Dewi. Ratu sing karemane mangan daging manungsa. Nggih, nami Prabu Baka ya ampun, wong ngene ku ya. Senengane niku mangan daging manungsa tur milih. Sing dipilih sing digoleki rondo-rondo sik. Prabu Baka nggih. Bojo kula winane meh katut e. Pamih mboten kula dhelekake wah pun katut laca bingung kula niki. Wah, Demang Jeropo. Sinten niki? Aku Bratasena. Piyuh-piyuh wong kok gedhe dhuwur kaya ngono. Piyuh-piyuh. Dadane jembare kaya ngono ndah niya kentole. Lah ya. Raden, sinten samangke kersa senjata paring senjata pitulungan nggih, Den. Sang Dewi kersa Sabyantu kawula Manahilan mesaken panandange wong Manahilan estu to niki. Mboten enten tentreme. Rinten pantaran dalu niku isine mung sedih, isine mung wedi. Bratasena, Babu pundi piye? manut rasamu dina iki piye? Apa sing dawuhke Babu Kunti aku manut? Dina iki niating para Pandhawa. Laku Darma. Para Pandhawa ngadani tetapa-apa. Tetata rame. Yen to kaya mangkono aja tidha-tidha rasamu. Dina iki wangi-wangono kawula Manahilan. Anak-anakku Pandhawa ayo padha Sabyantu kawula ing Manahilan. Tetulung marang kawula Manahilan mbirat angkara murka madhangke kahananing Eka Cakra. Ngestuaken dawuh, ngestuaken dawuh. Kados pundi Sang Dewi? Menapa sing ngandika kersa paring senjata pitulungan dhumateng kawula Manahilan? Iya Demang Jrapa, dina samangko aku lan anak-anakku bakal Sabyantu madhangke kahanan ana ing kademangan Manahilan. Lah matur nuwun Sang Dewi, matur nuwun. Matur nuwun Sang Dewi. Gusti, ya ampun. Rawan. Ya ampun, matane melek ngono kaya turu. Monggo kula dherekaken dinten samangke monggo dateng wandi ingkang pundi. Ndasmu ngono. Mbok pikir malah warung Luwe kok. Oh sik to kowe iki turu matamu melek lho. Luwe kok. Wong nek wong luwe iki nek turu matane melek to. Nggih. Oh lagi ngerti iki kok. Matur nuwun Do Sang Dewi dinten samangke paduka sampun kersa paring pepadang raos ing manah kula. Iya ya Demang Jrapa. Kabeh mang saka kersaning Gusti, mula saka kuwi tak suwun dina iki aja wasu melang rasamu ya, pelokno rasamu, walien atimu, nyestakaken dawuh. Ayo anak-anakku padha nglakoni laku dharma sung tetulung kawula ing Manahilan. Ayo sewang-sewangan. Muga-muga lakuning Pandhawa tan prabeda kaya lintang kang gumebyar. Ayo.
kaki demang jopo ayo bali ana manah lan dipadhangke ananing manah lan monggo kula dherekaken santeni wos manjar kawoyang ragan soran tapi gelap biar apior jayane babar amolan Lember